Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Malam ini malam asinan berarti terakhir ya. Di asinan terakhir besok 7 hari, bos. Oke, bos ya. Iya, lihat wis teko wong akeh, bos. Keruyuk loh. Asinan, bos. Iki patah. Kancil. Piye, Cil? Apa topo iki lho. Lho, bos. Wis persiapan asinan yang terakhir. Oke. Wah, iya Pak Pri, pripun kok. Kene lungguh kene opo piye to? Apa? Terminal lungguh Rawang kok sok. Iki selamat ya? Selamat pindah ning kono selamat wis. Doser. Ora doser lah. Golekane kok golek sing petengan ae. Ya. Kok gawane asbak to ya? Ya. Gawani bongkotan pring. Bos. Manggo bongkotan pring iki lho. Tutup, bos. Kolor sinan Dio Daem Oke, wedi langsung diusir rables. Oke Pak Karni, bos. Lu malah gligi emang lu harus asinan. Mbak Mudin. Mbak Mudin, bos. Iki Mas. Mbak Mudin, bos. Alah mantri. Wah ki Yadinah iki malah. Piye Yadi wi lho. Video le. Piye to video piye to Yadi pembukaan kok. Wes Daem. Iki arep sikibau. Ki sing berubah iki. Hilang iki. Weh damar Daem ngono. Dang ngono, ya rukun. Sing rukun. Ya rukun ya Daem. Weh. Kok dilungguh to, Jek kok. Kosok. Iya padha kok. Padha wi. Dungare gak ning kono ji. Password-e kancing. Kita pi. Kan ngarep. Muji saiki pindah ning kene pi. Iki lho. Wedi yo. Brangkang oji. Wali pura ji. Oke bos, ini sudah Alhamdulillah. Waalaikumsalam. Oke bos, kita ketemu Mas apa? Ketemu Mas siapa itu? Ini kadang-kadang Daem ngono kok malah. Penakur. Ya penakur ya. Udah sak penjanjing. Lah lho. Udah padha pengoe. Panen lho jiji. Dijak omongan adikmu. Ngopi bos. Ini mulai ini ya. Iya tau muciwi loh. Itu baru datang bos.
Samudin wis ngopi. Wis mulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. أعوذ بالله من الناس الذي ينزل بسر الناس لا إله إلا الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Alhamdulillah beli ikut yasinan. Oleh Malburu itu. Ini aku syuting. Yo kan yasinan. Bayar ya, bener, bayar kipin. Yasinan. Buat beli bensin. Ya, yasinan itu tiba-tiba kau kesini, Les. Les. Tiba-tiba kesini. Iya tuh sama teman kae. Betul. Betul, Les. Iya. Ya aku padha karo dimbek-mbek. Masa malah dibayar. Masa dimbak-mbak. Iya tuh ndak. Padha karo nyerang aku tuh, Mas. Ya ora to, kan Heeh. yo ngono kan ikut yasinan wis alhamdulillah. Akale pinter ya. Jadi iki kanggo bukti kamera nyuting. Yo. Kan ini lho, Les, orang nulis kan saiki Mbok akal mbok. lho akal mbok piye to. Iki niki kan Karepe nggo bahan bukti. piye to, Bab? Ya ora. Wis tak percaya. Ora. Ora. Bukti gambar gerak. Lah. Omong apa beli kok ngeyel ae. Mie, Bos. Makan mie. Mangan mie, Bos, mangan mie. Alhamdulillah. Ini, Bos. Alhamdulillah makan mie. Mangan mie, Cak. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap. Oke, Bos. Makasih, Bos. Mana mie. Saya alon-alon, Jo. Pelan-pelan, Jo. Rambel. Enak oh. Enak lah. Seger alhamdulillah. Ya, kan harus. Ya. Nang. Kata kita. Lalu belum pesan. Oke, sampai. Belis nih karena Bos. Pantas kok. Belis. Kok aku dibayari wi lho kosok. Beli sepian. Ini kok rada
biang-biang kok. Yang mangan iki ya ora kok. Enggak paling. Enggak. Babak ngabak. Cái mau. Lớp đi cái do cái nhà này. Lepas makan. Musuh enak bos sih bos. Wis ngono bos ya. Malam hari ini saya ada yang terakhir sama itu Barokah.